Menurut sampean kanca iku apa? Kanca iku penguripan sing muncul pas lagi duwe karep. Halo dulur-dulur, balik mana ning channel Guyu Barbar Official. Ning channel iki bakal asugi video-video koclok, banyol, barbar lan bergaransi. Wes gak usah kesuwen, kocok-cocote tonggo sing ngomong gak mari-mari lur. Iki nyoh deloken videone. Aja lali sabrek. Dul gundal gandul celek wedhus. Mananya gak jelas dan awakmu ngomong apa. Rasanya man, tak bentar tak poe. Lah nek iki ceritane wanto maneh lur, ngeslot patang dino blas kayak entuk skater. Bareng pas suruh-suruh lah kok entuk skater lho. Malah enek skatere Fafa. Wanto mlayu lur wedi dikira skater demit. Menurut sampean kanca iku apa? Kanca iku penguripan sing muncul pas lagi duwe karep. Nek iki ceritane Arif lur latihan sembahyang malah karo senam aerobik. Nirono mamake pas lagi senam ning arep HP. Lah pas kuda-kuda lho, lah kok titite melu senam. Ya suwek soalnya nyare. Walah ripono no wae kon iku. Lah iki ono maneh jenenge lomba suwi-suwinan jengking lur. Sopo sing pol indah lan suwi jengkinge bakal dikirim ning Korea Utara lur bareng Basugi guna menciptakan video baru. Suweru lur, tonggo kowe akeh sing melu. Lah sing lambi kuning kalah lur. Lho, deloken glompeng sebelum waktunya. Sepurane Mas ate takok, lapo wingi kon ngamuk-ngamuk? Ngene lho Mas. Wingi aku didolani kancaku. Tak kira arep nyaur utang. Lah kok malah sambat utang maneh jare bojone arep lahiran. Aku dhewe ora duwe duit. Mak, rene le tak dono api. Dono apa? Ning jero botol lho ana bapak nggendong gisel. Bajingan anak haram. Cuk, ngeprank mak malah kena rawa rontek. Lah niki ceritane Padli keleson lur, mari bingung ning jero alas 7 dino gak mangan. Gembili tes dientas saka pawon, lah kok malah langsung dijablok. Ya dadine senam congor. Lho, deloken mamake ayune ngono anake kok gagal produk. Kene tak peke makmu. Lah iki tutorial joget BTS lur. Ayo tangan di samping, di depan, ancang-ancang jungkir walik kopro lu. Wes cukup iku sik videone, sesuk dilanjut maneh lur. Aku kudu ngising, wetengku mules, cok.